saiki kula nyuwun swantene nduk Eka nduk. Aku nyuwun langgam Tetesing Tresna nduk. Aku pengen nostalgia tenan suarane nek nembang iki jan apik tenan rumangsaku. Ora kaya panjenengane Bapak Suwoyo kok bisane iki poe mengko digarap sragenan sing gayeng kae. Nyuwun ingkang langgam menika irama setunggal mawon dipun tayupaken mengke sing kaping pindhonipun dipun jaepongaken cara sragenan. Oh.
dipun dangdutan kencol nggih monggo dipun harap. Kaya keranjingan setan awan mau mayang iki nganti debok iki mosak masik iki apa bar brata yuda apa piye iki monggo dipun lajengaken nduk. Rasa tresna